Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, ibu-ibu ingkang Allah muliakan, ingkang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, berjumpa kembali dalam keadaan sehat walafiat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita akan melanjutkan pengajian kita yang harusnya Jumat apa kemarin? Ini diundur sampai Jumat Kliwon karena kemarin kehabisan suara ibu-ibu. Ini pun rotok balik dengan ijek rotok raksiden, insyaallah masih nanti rumah. Maka dari itu kita lanjutkan. Kemarin kita sudah belajar tentang najis najis itu ya sampun timbul manertosi, kemudian wudu sampai yang membatalkan wudu. Jadi seperti ini jadi guyon bareng-bareng pulau kembali lagi menegaskan. Pulau panjenengan sami arep maghrib wudu, kemudian sholat maghrib, kok bar maghrib dahar, terus kemudian angkat nek kau boten wudu mulai boten. Halo, bar maghrib arep isya, awak erah makan sore atau makan malam, itu sadurunge isya nek urung wudune boten urung batal maksudnya. Intinipun dahar niku batale wudu boten. Boten nggih. Alhamdulillah. Saat ini kita enak. Kita sholatnya zuhur niku rada mepet ngasar mami. Ngasar niku saat ini jam 3. Kita mungkin bermantun utawa tandur. Jadi wayahe zuhur gawe berlayar sedikit ngombe dahar krono rampungke kada sekedhok utawa rong kedhok dirampung-rampungke ngasih jam 2 nembe saged wangsul, kemudian bersuci wudu membersihkan diri sholat zuhur rampung zuhur, kemudian tersediri kira-kira ya seperempat jam bekas niku wis akan nyasar. Kok jenengan mlampah-mlampah menjogo tidak telek niku batal mboten wudune? Boten. Batal mboten? Boten. Ijek kompak batal iki berarti gimana sih? Tidak batal. Krono kenek telek niku tidak membatalkan wudu, tapi menjadikan diri ini menjadi najis sing bagian kenekan telek. Ora sah wudu cukup ngresiki najisnya itu tadi, telek kuwi mah. Ngoten nggih. Dadi sapi sing ngresiki telek nek lem sikil krono ngidak telek ora dadak wudu. Langsung bar diresiki nglakoni salat asar, sing penting wis mlebu wektu asar. Ngoten nggih. Jadi bayangin dulu, biar paham. Jadi dua hal yang perlu kita perhatikan di dalam sholat atau syarat sahnya sholat, yaitu suci dari najis dan suci dari hadas. Hadas niku dibagi loro, hadas gede karo hadas cilik. Hadas gede niku napa mawon sing majibke adus. Jadi apapun yang mewajibkan mandi itu namanya hadas besar. Kemarin sudah kita baca ini, sampun sami paham saudara ini. Nek wong setri sing paling mesti nggih menika haid. Itu datang bulan. Maka ketika selesai datang bulan harus mandi. Mandinya mandi besar, keramas. Mulai dari rambut sampai kaki itu semuanya harus kena air. Syaratnya hanya 2, rukun yang loro,
meratakan air ke seluruh tubuh dan niat dan meratakan air ke seluruh tubuh. Jadi pas waktu Arab atus gede, yutinya dinawai tuhuslah dirofil hadasil akbari fardolillahi ta'ala. Berhubungan badan oleh garwan itu gimana? Arab subuhan ya butuh atus, berarti itu sesuatu yang mewajibkan mandi. Terus kemudian yang kedua, mensucikan diri dari hadas kecil. Hadas kecil yaitu apapun yang mewajibkan wudu. Lalu apa sing batalnya wudu cek begini kok? Pertama, keluarnya sesuatu dari salah satu dua jalan. Terus kok enten keluarnya sesuatu dari dua jalan, yang dimaksud adalah kubul dan dubur. Nek cara ngaji dalam ngarep kalau dalam buri, rifin au ghairi rifin berupa angin atau selain angin, itu berarti mewajibkan BAB buang air besar, BAK buang air kecil, BA buang angin, ya. BE buang emas, ya. Itu mewajibkan wudu. Ilal mani, keterangan kemarin, kecuali mani atau sperma. Kalau sperma keluar itu tidak mewajibkan wudu, tapi mewajibkan mandi. Jadi piye carane atus ning ora batal wudune sing angel raya iki. Ning hukumnya ngoten iki. Kemudian selain keluarnya sesuatu dari dua jalan sing kudu mewajibkan wudu nopo? Sentuhan kulit antara laki-laki perempuan yang sama-sama dewasa tanpa adanya penghalang. Nek nyenggol tapi ene aling-alingi batal mboten? Wangine sing disenggol mriki jenengan nyenggol atau jenengan salaman ning nganggo kaos tangan batal mboten? Mboten. Bar salat nek salaman karo garwane batal napa mboten? Batal. Ragu-ragu. Batal mboten? Batal. Karena bukan muhrim, nyatane bukan muhrim apa? Iso dirabi, kena dirabi. Jenengan nyatane ra yo rabi karo bojone jenengan. Nah, berarti niku membatalkan ning karo adik lanange garwane jenengan nek salaman batal mboten? Mboten. Selama jenengan sik dadi garwane bojone jenengan, salaman karo adik IP sing lanang malah ora batal karena hukumnya tidak boleh. Ya ora oleh ngrabi iku adik lanang lho ora mungkin bagi wong lanang loro adik kakak ngrabi wong sitok wedok ora mungkin. Ya, sing ada kemungkinan kan wong lanang rabi karo wong wedok, delalah wong wedok milih adik wedok niku ora ya ora oleh mengumpulkan dua wanita yang satu nasab atau satu ibu bapak itu tidak boleh. Nek wong lanang rabi wong wedok siji, rabi liyane sing tidak senasab boleh. Karena dalam Islam sebenarnya boleh. Dan jenengan kudu boleh dengan syarat ini. Dengan syarat oleh rabi Pak. Syaratnya apa? Dan jenengan dhewe sing gawe syarate meningko monggo seneng jenengan syaratnya apa? Yang secara hukum poligami itu boleh. Kemudian yang berikutnya sing batalke wudu nopo? Memegang kemaluan, alat kelamin dan juga kolongan dubur dengan menggunakan telapak tangan. Jadi jenengan berwudu, anak kecil ya, kemudian pipis atau mawi ianane kan otomatis menyentuh kemaluan, itu hukumnya batal. Karena kalau kemaluan ini tidak ada kriteria harus gone wong dewasa,
Dan sentuhan kulit laki-laki perempuan ada syaratnya, harus sama-sama dewasa. Kalau menyentuh kemaluan ini mutlak. Mutlak itu maksudnya mbone cah cilik, mbone wong gede, mbone wong tuwek, mbok wis cepot, kecelakaan skuter jenengan temu ning dalan iki dan cekel jenengan bar wudu niku tetap membatalkan wudu karena mutlak. Selama itu dinamakan alat kelamin, baik pria maupun wanita itu membatalkan wudu. Sekali apa meneh sing batalkan wudu? Tidur. Hilang akale. Contohnya wong sing ayah, wong sing edan kumatan. Edan kumatan. Sok kumat sok waras. Lah nek pas kemudian waras iki wudu, salat kok kemudian bar salat kumat edan ya berarti wudune atau yang dilakukan oleh orang secara umum yaitu hilang akal sebab tidur krana sare. Dengan bar wudu, kemudian sholat maghrib, karo ngenteni isya tak ceritaan sih. Nah, karo beda berarti wudune juga batal. Karena tidur itu adalah hilang akal. Nyatane napa kok tidur itu hilang akal? Jenengan pomo turu dicoret raine niku ora betul ora sadar. Dicoret-coret wis ora ngerti. Kemudian yang tidur juga ada kejadian apa-apa juga kita tidak tahu, seluruh kesadarannya itu hilang. Maka tidur termasuk hilangnya akal. Kecuali tidurnya orang yang menetapkan pantat ke bumi, wong sing lungguh sing tinggal tumpuan. Tinggal tumpuan turunnya itu adalah pantat. Jadi lungguh ngeten. Ning syaratnya kita kados diri kok tetep kudu wong sing lemu, wong sing lemu jenengan raosne wong ini lemu lungguh ngeten iki net ngoten niku kolongan jujure kira-kira ketutupan liyane. Nek guru niku kira-kira tetep mongkrong ya. Jadi di situ jelas ya. Jadi yang membatalkan wudu biasanya menikah. Kok jenengan bar wudu, sholat maghrib, kemudian maem, kemudian minum, kemudian urung sampai batal kok mancing isya, sholat isya itu boleh. Karena tidak membatalkan wudu. Ini lebih baik nek berdahar niku nggih kemuri. Jaga nih kok menawa ada makanan-makanan sisa sing nyelempit enek untuk rawa. Karena makan dengan disengaja di dalam sholat itu hukumnya juga membatalkan sholat. Adalah pas sholat kemudian memusi itu iman-iman kita jenengan dulu niku batal sholat. Ngerti nggih? Itu padha karo mangan sing jadi makan itu ada kriteria sendiri Bu. Ya lucu nih. Kita di dalam sholat mangan uposito sing dadi selilit gimana? Kemudian disengaja, wis diarani mangan. Ya dikategorikan makan. Ning jenengan nek nyuguh dayok uposito niku diarani dahar napa menyek? Wong nyuguh daya kok upo sita padha-padha mangane iki. Nek nyuguh daya urut diarani mangan malah menyek. Ning nek di dalam sholat upo sita kok ulu dengan sengaja itu sudah termasuk Mungkin menika ini ulas balik dari apa yang kita kaji kemarin yang sudah 18 kita kaji. Mungkin di rumah ketika itu ada yang bertanya-tanya, monggo sebelum kita membaca pasal yang lain. Tentang kalau terus nih, Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ana pasal 1. Man utawi sapane wong iku intaqodo batal sapa man
apa sing batal wudune man haruman koten haramake alaihi ing atase man apa arba'atu asya papat pira-pira perkara. Jadi kalau ada orang itu kok batal wudune, orang duwe wudu, batal wudune, itu yang tidak diperbolehkan ada 4 hal. Ora oleh melakoni 4 perkara. Napa niku sing boten parah? As-sholatu siji rupane sholat. Yang pertama yang tidak boleh dilakukan ketika kita batal wudu adalah sholat. Wat tawaf lan tawaf. Yang kedua tawaf. Itu khusus yang ada di Makkatil Mukarramah, enten Masjidil Haram. Itu tawaf niku syaratnya juga harus suci, pra itu batal. Wa masul mushafi lan demok mushaf. Mushaf itu adalah Al-Quran secara penuh atau bagian dari Al-Quran. Jadi buku Yasin niku termasuk mushaf. Ya buku Yasin niku termasuk mushaf. Nek jenengan punya rutinan Jumatnya tadi Yasinan, kok nyekel buku Yasin dalam keadaan batal, itu berarti juga tidak boleh. Konsekuensinya berarti itu dosa haram, berarti nyekel dosa. Maka kita harus suci. Kemudian wahamluhu lan bawa mushaf, membawa pun juga tidak boleh. Jadi kita ketika mau rutinan bawa buku Yasin, niku nggih wudu dulu, baru membawa mushaf. Jadi mushaf itu tidak harus Al-Quran secara penuh. Ada klarifikasi, ada rukhsah. Kalau di dalam buku Yasin bisa digowo adalah Yasin dan terjemahannya dalam satu buku itu antara tulisan Arab dan tulisan Latinnya itu banyak Latin. Itu ada yang mengatakan ulama boleh membawanya tanpa wudu. Ini hati-hati daripada kita masuk dalam ikhtilaf luwih apik buku Yasin sing enek artine utawa ora enek artine, tetap usahakan berwudu. Serem ya. Jadi 4 kali sholat mboten bareng, tawaf mboten bareng, demok mushaf tidak boleh, membawa pun juga tidak boleh. Gowo niku pinter gowo atau di dalam tas itu dibawa. Oke, corone niat, untuk mengubah niat, umpamanya jenengan enek tas, niku enek buku Yasin, enek dompet, enek buku tulis, enek pulpen dan lain sebagainya. Niku corone nek pas batal, ojo niati nggawa buku Yasin, ning nggawa tas sing isine macam-macam niku. Tidak hanya sekedar membawa buku Yasin. Umpamanya pas dengan lapah kemudian batal dan itu. Kemudian kita lanjut. Wa yahrumun haram ala junubi ing atase wong kang junub. Apa sih tasya 6 pira-pira perkara. Kalau orang yang junub berarti wong sing hadas ke besar. Wong sing duwe hadas gede. Itu yang diharamkan enek 6. Nek sing batal wudune sing ora oleh apa? Nek sing duwe hadas besar iku sing ora oleh 6. Napa mawon? As-sholatu siji rupane sholat. Pertama sholat. Buat tawaf lan tawaf. Yang kedua tawaf. Wa masul mushafi lan demok mushaf, memegang mushaf. Wa hamluhu lan gawa mushaf. Demok ora oleh, gawa ora oleh. Wal lubsu lan manggon fil masjidi ing dalem masjid. Yang kelima, bertempat atau berdiam di dalam masjid.
mila wong nek urung adus baik setelah hubungan suami istri ataupun setelah haid atau bahkan haid itu tidak boleh berdiam diri di dalam masjid. Aku urung rampung orangnya. Tadi kami acaranya wonten masjid. Tapi kalau di luar boleh. Wa qiraatil Qur'ani lan maca Al-Qur'an. Yang terakhir yang keenam membaca Al-Qur'an. Nek wong sing wudune batal maca Qur'an karang mboten? Karang mboten? Boleh. Nek demok ora oleh, nggawa ora oleh nek maca oleh. Apal soalnya. Iya. Wong apal Qur'an kan boleh. Wong terus kok delalah kok nuntut apal surat Yasin, Yasin diteruske tidak masalah. Neng nek wong sing atas besar maca ora oleh. Makanya ketika ada orang-orang hafidhah terutama hafidhah yang menghafalkan Al-Qur'an putri. Wong putri ngapalne Al-Qur'an, kemudian haid, maka tetap bisa darusannya tetap iso ning diniati wirid. Tidak membaca Al-Qur'an ning maca wiridan. Karena nek haid sampai seminggu umume nek sing ngasek 10 dina 12 dina orang darus apalane ora ilang. Makanya solusinya adalah tetap membaca ning diniati wirid. Biasanya solusinya kalau kiai ngoten. Kemudian orang yang hadas besar itu tidak boleh membaca Al-Qur'an tadi. Terus pas Yasinan ngeten iki umpamine pas haid iki sekedar dugiman rawuh mawon. Sing penting ora enek nggon Mas. Iki nek biasane nek wonten acara ngaji ganti rumah-rumah apa tetap di masjid terus? Dan rumah. Nah, pas kamu rumah jangan kamu pas haid nggak apa-apa. Nih kok rawuh sak melu mau kotak-kotak. Ganjarane mau berdoa insyaallah. Aku terus kemudian gua alasan. Aku cerita atau orangnya. Nggak apa-apa. Hadir tidak apa-apa. Itu tetap hadir. Wa yahrum lan haram bil haid kelawan wong kang haid. Sekarang orang yang haid ini khusus perempuan lagi. Jadi laki-laki betul. Apa asyaratu asya 10 pira-pira. Wong haid niku larangane ten 10 dari nyelot akeh. Nggih. As-shalatu siji salat, wa tawafu lan tawaf, wa masul mushafi lan demok mushaf, wa hamluhu lan gawa mushaf, wa lubsu lan meneng fil masjid ing dalem masjid, wa qiraatul Qur'ani lan maca Al-Qur'an. 6 niku wau kabeh masuk. Nggih. Dadi nek ngeten ringkesane kenake ngeten. Wong sing batal wudune, wau kan tidak boleh paker haram. Ning nek hadas besar ditambahi loro tambahna apa wau? Berdiam diri di dalam masjid dan membaca Al-Qur'an. Nek wong sing haid niku 6 niki wau kabeh melu. Ya ora oleh salat, ya ora oleh tawaf, ya ora oleh demok mushaf, ora oleh gawa mushaf, ora oleh meneng ning jero masjid, ya ora entuk maca Al-Qur'an. Iki wong haid. Ijek ditambahi 4 meneh. Lah niki napa sing sekawan? Wasaumu lan poso tidak boleh puasa. Wa tolak lan tolak pegatan pas haid niku nggih boten oleh. Wal mururu fil masjid lan liwat ing dalem masjid in khafat lamun wedi sapa mar'ah sapa wong wadon apa talwisahu netese getih. Jadi yang berikutnya adalah puasa tidak boleh sing nomor itu gitu. Kemudian tolak pegatan ya ora oleh nomor 8. Nomor 9 niku lewat masjid pun boten oleh. Nek wedi netesi
masjid netesnya apa niku? Netesnya gede. Jenenge wong lewat niku mlebu lawang mriki, metu lawang mriki. Mlaku tok lewat niku mboten pareng. Nek khawatir nanti masjid ini ketetesan gede. Ini sakniki ra pun mboten. Nggih, wis dialing-alingi nganggo apa ya. Iklane macam-macam tadi nek sing nganggo sayap nek sing ora, nek sing double dan lain sebagainya ya. Nek menang di dalam masjid mutlak tidak boleh. Air itu liwat aja juga tidak boleh. Nek enak syaratnya, nek khawatir dengan si masjid. Nek orang khawatir berarti oleh boleh. Yang salah terlibat kok. Nek menang tetap tidak boleh. Nah. Yang terakhir nomor 11 apa? Wal istimta'u lan ngalap seneng-seneng bima kelawan barang baina surrati kan tetep ing dalam antarane udel warubah tilan dengkul. Ngalap seneng-seneng iya ya. Bersenang-senang bersenang-senang di bagian tubuh antara udel atau pusar dan dengkul. Pokoknya dengkul munggah teko udel iku ora oleh ngalap seneng-seneng. Ya pas haid itu tidak boleh. Cara gampangane ora oleh hubungan dan umpama kan dicontohkan saya masih lampu merah urung lepas hijau berarti tidak boleh. Kanggih. Jadi nek haid itu sing ora oleh 10 ditambahi. Napa sing pertama? Poso. Yang kedua tidak boleh ayo yang pertama sakwise ditambahi poso pegatan lewat jero masjid, yang terakhir ora oleh hubungan badan atau dalam istilah kitabnya bersenang-senang antara anggota pusar sampai lutut. Berarti nek pusar enggak oleh mboten? Iya boleh. Ya. Bersenang-senang ini maksudnya yang mengarah hubungan suami istri, yang mengarah ke situ. Oke. Istimna itu amrih ngalap seneng, amrih ngalap enak gitu. Terus dengan mudeng lagi. Support saudara ya. Ngalap seneng, ngalap enak antara udel teko dengkul itu tidak boleh ketika haid. Ini pasalnya bertelas. Jadi ada 3 tingkatan. Pertama hadas kecil, kedua hadas besar, ketiga haid. Ada larangannya sendiri. Jadi kalau larangan ini dilanggar, maka resikonya adalah dosa. Karena apa? Ini diharamkan. Setorgi. Nauzubillah summa nauzubillah. Pramila monggo iki wis larangan Allah di dalam syariat itu pasti ada hikmah tertentu. Nggih. Pas haid itu hubungan badan kira-kira bisa tercipta dadi anak nomor. Kira-kira. Pas waktu haid kok ada suami istri hubungan badan. Iku wis dosa hubungannya. Kira-kira bisa terjadi kehamilan atau tidak? Bisa orang? Tidak. Secara hukum, secara biologis, kira-kira sakit betul? Tidak. Iya. Pertama, ini resiko penyakit kelamin sangat tinggi, karena pas waktu haid itu memang kondisi terutama wanita itu tidak sehat. Maka kalau memaksakan diri untuk hubungan badan ketika waktu haid, ini risiko terjadi penyakit kelamin macam-macam, kista, mio, gonorrhea, rajasingka dan sebagainya dengan ini risikonya tinggi. Yang kedua, kalau itu memang ditakdirkan Allah dilalah niku dadi anak niku nauzubillah pigmen anak niku
orang nyenengke. Lahirnya itu tidak menyenangkan. Nauzubillah, kadang-kadang ada kekurangan fisik. Karena memang kondisi ovarium cara biologisnya, kondisi sel telurnya belum benar-benar matang, urung siap tenan. Ketika ada pembuahan, maka akan terjadi pembuahan yang tidak sempurna. Milo ajaran-ajaran syariat itu sebenarnya untuk menyelamatkan umat manusia. Pokoknya panut insyaallah kena. Insyaallah sesuai kali tuntunanipun Kanjeng Nabi, umpama niku mengke kelaksanan dan sesuatu juga menjadi hal yang menyenangkan sing legake. Niku pasal ini mungkin ada pertanyaan, monggo. Betul-betul. Ini mudeng apa? Insyaallah mudeng ya. Terus sampai titik kok iso selatan di Menggas kita telek batal lho mboten. Kali sih. Pun lagi. Saya penting ngaji. Perkara paham mboten paham. Kayak cetha napa mboten. Niku sing penting niate tolak ilmu. Karena golek ilmu niku hukume wajib. Awet kecil sampai menjelang meninggal wis ngaji mawon, sinau mawon, nambah ilmu mawon. Kok ditakdirne iki kelingan sesuk lali yo ngaji meneh. Ngoten mawon. Paling boten ada tambahan-tambahan nggih. Boten enten estu nggih. Dilanjut napa sampun bururun? Tesih mawon, Mbak. Ini sak buku kok. Sampun, Pak. Malen napa sampun, Bu? Sampun. Berarti orang enek selak rujukan. Orang DPP-an juga. Nggih. Saya bururun selatan dino pisan jadi ditambahin pasal ini. Nggih. Kita tambahkan pasal berikutnya. Ini kaitannya dengan tayamum. Tayamum itu mensucikan diri dari hadas besar atau kecil dengan menggunakan debu. Nah, apa sebabnya oleh tayamum itu ada kriterianya. Wong kuwi oleh tayamum nek nyopo. Nggih, iki kula waosaken. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ana pasal suci. Asbabut tayammumi utawi pira-pira sebabe tayamum iku salah satun ana telu. Jadi orang itu boleh menggunakan debu untuk bersuci sebabnya enten tiga. Yang pertama, faktul ma'i krono kasepen banyu. Kasepen banyu berarti tidak ada air. Nek ora enek banyu berarti wudu atau mandi itu boleh diganti dengan air. Debu. Wal maradulan loro. Yang kedua karena sakit. Wong loro nek demok banyu tambah nerotok utawa nek kena banyu merotoli niku oleh ayat. Wal ihtajulan butuh ilaihi maring banyu liat syil hayawani muhtaramin krana ngelake kewan kang dimulyakake. Yang ketiga, membutuhkan air karena hausnya hewan yang dimuliakan. Jane enek banyu, ning banyu kuwi nek dienggo wudu, kok kewan sing dimulyakake temelan krana banyune dienggo wudu.
duwe banyu sak ember. Jenengan duwe ingon-ingon kirik, maaf. Kirik itu tidak dimuliakan ya. Jadi ingon-ingon wedhus. Nek banyu iki kok tak nggo wudu. Wedhusku ora ngombe. Nek banyu iku tak nggo wudu, sapiku ora ngombe. Maka air itu lebih baik dienggo ngombeni wedhus utawa sapi. Daripada untuk wudu. Maka wudunya boleh diganti dengan tayamum. Jadi 3 hal ini yang boleh kita mengerjakan tayamum. Resik boleh. Ya Allah, pasal ini sangat dalam maknanya. Kalau seterusnya niki gelem ora gelem niki seperti ini keterangannya. Ghairul muhtarami utawi kewan kang ora den mulyakake iku sitatun ana. Kewan sing ora dimulyakake jare kitab iki. Kewan sing ora dimulyakake itu ada 6. Jadi enek 6 kewan iki kok ngasih kenelaan enek banyu sak ember. Niku luwih apik dienggo ngombeni kewan iki napa dienggo wudu? Wudu. Dienggo wudu. Nek 6 kewan iki. Lah 6 kewan iki termasuk berat nih. Yang pertama, sangka 6 iki sing pertama iki tarikus sholati utawi wong kang ninggal salat. Masyaallah. Dadi wong kok ninggalke salat iku termasuk kewan sing ora dimulyakake jare kitab iki. Nauzubillah min. Dadi kok enek wong ora tau salat. Kenelaan enek banyu sak ember antarane nggo wudu karo nggo ngombe wong sing ora tau salat iki lebih diutamakan dienggo wudu. Maka kita jangan sampai termasuk orang yang tidak mengerjakan sholat. Genora diarani ghairu muhtaram. Genora termasuk kewan sing ora dimul yakin ora jero ya. Kewan ora dimul yakin. Bahkan kenelaan antara ning wudu karo dienggo ngombeni wong sing ora salat luwih apik dienggo wudu. Lah koncone iki sapa? Iki nomor 1. Wazani lan wong kang tukang zina. Nomor 2. Zina niku hubungan suami istri ning wudu karo bojone. Iki juga termasuk kewan sing ora dimul yakin. Nauzubillah min. Mila monggo niki mengke sesuk niku momene pergantian tahun baru. Umume cah nom-nom sing urung do rapi grudak-gruduk karo nek jenengan duwe anak wedok aja diijini. Karena di malam pergantian tahun baru ini sangat banyak kejadian-kejadian ngoten nek ningali berita-berita ngoten itu. Nggih mboten. Iki kaya dadi momen akhire. Kaya dadi trennya cah enom. Wong malam tahun baru ayo dolan rono. Akhirnya kedaden perkara-perkara sing ora apik. Iki kula pesen estu nek duwe anak prawan wis gedhe aja entuk dolan pas malam tahun baru, jaga nih nek kedaden sing ora krana zani termasuk kewan sing ora dimul yakni. Nauzubillah min dzalik. Jogo lagi jogo nek wis kedaden iman estu iman. Ora kerja wedo sing lanang yo ngono. Nek arep enekne acara malam tahun baru teko nyandi karo sapa. Aja ngasek dolane karo wong jani niku padha. Jani niku yo bisa lanang yo bisa wedo. Nauzubillah min dzalik. Ya, ada tambahan ini. Wazanil muhsani al-muhsan zina muhsan niku wong tukang zina ning wis duwe bojo. Nek ghairu muhsan niku zina ning padha-padha urung duwe bojo. Wong kok wis duwe bojo kok zina milik karo wong liya itu termasuk kan kewan sing ora dimul
Yati. Ning godho ngeten iki kabeh keningan. Nggih, kula jenengan sing wis di pasangan kuwi kena godho ning ayu padha-padha jaluk yen Gusti Allah. Muga-muga dijogo karo Gusti Allah. Dicukupke pandangane awake dhewe, hasrate awake dhewe karo pasangane dhewe. Kaya napa pasangane awake dhewe dhisik pas awal-awale daden ya padha seneng karo seneng. Perkara kok terus enek walehe. Nanti boten enek jengkele ya kuwi kembange wong rumah tangga. Ning kudu dieling-eling jadi acuan. Oh iya, dhisik ya aku yo seneng tenan nyatane gelem dirati. Nah, perjalanan-perjalanan itu menjadikan ujian rumah tangganya terus ojo gelem itu tadi berpaling kalau masih punya pasangan yang sah sama yang lain karena nek wis kedaden ngono kuwi termasuk kewan sing ora timbul yang nauzubillahi min dzalik. Wal murtadu sing nomor 3 wong murtad. Wong murtad kuwi wong Islam sing metu saka agama Islam. Wis ora Islaman wis. Nauzubillah. Pokoke metu saka agama Islam itu termasuk kewan sing ora timbul ya. Wal kafiru lan wong kang kafir. Al harbiyu kang merangi wong muslim. Kafir sing merangi. Nek kafir ning ora merangi, non muslim ning damai dengan Islam. Niku umpama arep dienggo wudu utawa dienggo ngombe krana nelake wong kafir utawa wong sing ora Islam, Kristen, Hindu, Katolik ning ora merangi Islam niku tetep diutamakne ngombeni wong kafir niku. Ning nek kafir niku merangi niku pripun? Yo gelut, ngerayah, ngrebut, maka termasuk tidak dimuliakan. Wong kafir sing ora merangi wae itu jadi dimuliakan. Karena zani tadi, kemudian tarikus sholat tadi itu berarti luwih nemen timbang wong kafir. Nauzubillah. Koncone sing nomor 5 wal bulan asu al apuru kang galak sing ora dimulyakake neh niku asune sing galak. Berarti nek asune ora galak kuwi ijek dimulyakake. Masyaallah. Berarti tarikus sholat wong sing ninggal salat wazanil mukhsan karo wong tukang zina sing wis duwe bojo niku ijek mulya asu sing ora galak. Nauzubillah nasake kuwi. Jeru mboten iki pasane. Jeru Pak. Wal khinziri lan celeng. Nek celeng ki mutlak nggih, mbuh galak mbuh jinak, celeng itu termasuk kewan sing ora timbul ya. Jadi umpamane banyu saember antarane ngombeni celeng sing kemelaan karo tinggo wudu ijek anggur tinggo wudu. Pun nggih iki cetha pasal iki. Tayamum niku boleh dilakukan pertama karena ora enek banyu, kedua karena tidak ada karena sakit, yang ketiga karena ada air tapi dibutuhkan untuk hausnya hewan yang dimulyakkan. Sing ora dimulyakake enek pinten? 6. Pertama wong sing ninggalke salat, kedua wong sing zina muhson, ketiga orang yang murtad, keempat orang yang kafir yang memerangi Islam, kelima anjing yang galak, keenam babi atau celeng. Nah, setelah ini maka monggo dicoba awake dhewe aja ngasek mlebu dalam kategori kewan sing ora timbul ya. Potensine awake dhewe apa? Kita kan punya potensi baik, potensi tidak baik. Potensine ora apike awake dhewe dadi kewan sing ora dimulyakake nyene. Kita kan ada kemungkinan iso wae ninggalke salat ning aja ngantek, ngono maksudnya.
Enek potensi ini tidak diambil kan akhirnya kita aman. Ojo sampai ninggal ke sholat. Kedua, ojo sampai zino. Dan orang masuk dalam kategori kewan sing ora timbul yakin. Ketiga, ojo ngantek murtad metu saka agama Islam. Nek kafir ini jelas kita tidak kafir. Nek asu galak jelas kita bukan asu galak. Nek babi jelas awake wudu. Jadi 3 hal yang dijogo, ojo sampai ninggal ke sholat, ojo sampai zino, ojo sampai keluar dari Islam. Mugi-mugi kita sedaya tansah dipun jaga iman takwa kita saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mengatakan nggih wonten ingkang tawat boten masih ada 10 menit sebelum jam 2. Cekap? Pangapunten dalam menyampaikan menawi enten lepatipun ada kata-kata yang menyinggung. Saya hanya menyampaikan keterangan dari kajian yang kita baca di dalam buku sesuai dengan syariat yang diajarkan oleh junjungan kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mugi-mugi sedikit ilmu ingkang tansah kita pelajari dipun paringi gampil kita ngamalaken nggih. Sedikit ilmu ingkang dipun paringaken dumateng kula panjenengan diparingi gampil ngamalaken. Amin ya rabbal alamin. Wa'fu minkum. Pasal berikutnya kan penasaran nek cara sinetron iki. Pasal berikutnya syurutut tayammumi asyaratun ayyakuna biturabin wa ayyakuna turabu tahuran. Wallahu a'lam bishawab. Yang akan datang yang akan kita pelajari adalah syaratnya tayammum. Di syaratnya tayammum kados napa sak praktek tayammum insyaallah kita praktekkan pertemuan yang akan datang. Mugi-mugi tetap bisa kelaksanaan di Jumat Pon. Wallahu a'lam bishawab. Wa minkum akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.